Jadi jepro alah. Wah, padange. Cek padang lho cek ketok anune. Terus ibuku kok iye. Lu jak mau ngomong apa? Lah, kada ibuku pirang. Hangkring kada ibuku jare. Iya. Ibuku piye jare? Yo, di sambi nyambut gawe, di sambi curhat, sambi ngene ora apa-apa kada sambi rokokan, ngopi, wis ngono iku wis wajar niki. Dengar, asik seneng dengar apa? Dan ibumu itu. Dengar iya, sing penting itu harus ngopi. Ibu bisa sing penting itu. Iya ya. Hari ini perenggali rokok. Lah, karena kudane. Iku kok junet gak gelem. Gak gelem pondok belas, gelem sorot belas kok. Kon ngundang mas sering ini gak gelem kok. Anggap tak undang terus beko kawat bisa. Ini lagi ada luang luang pak jadi. Iya. Pengen melbus warung. Iya, tidak buah ya gitu kan. Mau ngundang rokok, sing sering. Ngerokok bareng. Krungu Pak. Bakasane jeru iku. Ngerokok. Ngene iki ya. Iki, Pak. Aku jarene, Pak. Saya mudeni. Sampe gak pengen rumahan mek digapun. Pas sujud pas rokok. Nah, rungokno ngono iki pas sujud ngono iki piye. Rungokno. Ucapno lambe. Lanjut Mas, aja lali iki apa ne sambenane iki disambi iku gedange. Biasane ndongo iku pas iku. Pas apa antara khotbah Jumat pertama karo kedua iku. Iya, iya. Ndongoku. Ndongo kapan? Ndongo kapan? Nek santar apa? Master Ben saya kan ndongo kapan? Ku pas santar apa deh? Iki serut singket ngendi Mas? Singket ngene noplek ae iki. Depan yo urip situk tok iki. Padahal piro lek gawe dhisik ya? 5 lek gak salah ya. Iku gak kerang warna wae ketiga. Dadi situk tok iki ya lah. Ya lubung lah tapi nasi urup sih an. Iya, kenangan-kenangan. Iya, pohon. Malah malah sih tahu kenangan nih malah. Sorot-sorot panas panas ngeraji serut. Malah lebih sih tahu, malah lebih sih tahu kenangan nih. Lah kakeran kenangan nih. Aku dong, aku mas terang nih kayak mas. Oh, langsung ditekak no corona. Oh, iya langsung ke corona. Ngeri. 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 Iku sih ngomongin ngeri. Ngeri. Anu ya, apa jenenge? Kelasnya wis suhu pisan, sensei cara ana ninja nih, sensei pisan nih. Kumpulan gue nih Pak Tri masukan dhewe gitu. Iya, disiplin temenan. Tapi yo bener yo Pak Tri ngomong corona kok. Protokol Covid ngene. Heeh, iya. Dia gak melu kerjaan tak pribadi bareng lho. Oke, kepengin sampe akran ngisi. Yo pikir enggak bayar masker kok yo. Bila ada orang pandemi ya, maskeran piye ini? Iya, iya, Sekolah meneh Pak. Sing ana curhat lur.
Ngerekam video dong. Iya. Bagus Pak. Jangan aja nyatene wong sing curhat ning mburi, abaikan saja. Kita tetap fokus pada pekerjaan wae. Iki kok mlebu channel Satya Senja tetepan. Mlebu iki. Yo wis polosan sing iki. Yo. Ngeteni wong njalu. Nek kudu kene mesti dio. Ngeprank mbok e bareng piye ngeprank sembulur iki wis ora melu ngatekne sing kono. Sarang-sarang ngonco iku. Kang opo? Bekne ndis-ndis bener ndis iku. Gak ngono. Kegiatane wis ku ya wis takut iki kabeh wis paru. Iya. Sip-sip. Iya. Wis ngono. Estafi, kon niku manut sing nguasai masjid KBH kon niku. Wis aja kuwatir pokoke. Dungane mandi, ora Kristen. Dungane wong sing ngopeni masjid iku luar biasa. Iki nek gak awakmu kamu rati rati nasehati ngono ku yang John Anovi. Eje. Gurung karuan, wong liyo gurung karuan. Gurung karuan. Kosong-kosong. Istimewa wong iki. Nyene sak rumbuk yo durung ketoto yo akeh sing gak nganggo barang yo nutur cupe ngawasa. Namanya juga program awal, Pak, lagi urip. Luwung-luwu ngadek paling urip iki. Nah, Pak, iyane sejarah e wong tiga-tiga graji serut kok. Niki. Iku jenenge Fabian. Oh iya. Sering merungu kerut caranya sih perlu kasih motong gitu gara orang ini ada kerung apa pula iki sing curhat wis mari. Aku yen anu ya wis meh mari sing garap bun saya. Tak tunggu kok ya. Delok wis ngene iki dadene ngene iki. Tak wae. Oh iya.
Iya udin lho John. Ya pertama kan ngawat-ngawati kan Chris John sing ngarano, tapi kan praktek kenangane wedi lho sing. Apa jenteku ya? Dari apa? Awakmu kurang tata kok net paling net. Jadi kurang tata awakmu. Sing ale ngawat sing kudu los. Ora tau ngawati, ora dana ya, Pak. Pe jalak-jalak yang master-master bonsai lho sak menembane lho. Iku lho kawat tok iki lho tok jaluk iki lho iki lho. Kawat potong-potongan. Padahal udin iku dhisik sekolah. Kosdi. Yo yo mek Robert Stephen biring cara ngono kan. Sak arep mek grup wong ya. Ya, ya, lumayan bentuk lah. Gundul, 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 pacil, cil. Bentuknya ngerti lo godong itu dengan ini. Murah dari awal. Ini baca cili tu. Sangat dong. Iya wis ora rongko nek. Ben awitane urung iki sak menen sik ijo iki lho tak kawat. Sik bayi lho godhong ya metu merah dalem ane. Heeh. Ketok nama ane. Coba. Ini lah. Wis. Tekrone hasil lahirnya guys. Bakalan Mbak, bakalan Mbak. Bakalan perlahan. Siap diproses, diproses, diproses. Wah, apa ikut gini, Bek? Apa kamarnya, Pak? Masuk akal. Ano sing ngeberang? Bis-bis mas belah gue di sini.